sesepuh bini sepuh adi sepuh kata sadahat kita bekten keparong kekolong ngaturakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu Namo Buddhaya. Rahayu Rahayu Rahayu. Ugi dumateng para pangembating praja satriya negari ingkang tansah muja asesanti dumateng Gusti Kang Murbeng dumadi. Ugi boten katelupen dumateng para alim, para ulama ingkang dados pandham-pandhaming kala dasih tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi. Ugi saking jajaran pemerintahan desa Sidoarjo, ugi saking Bapak Muspika, Bapak Kapolsek Kecamatan Sumber Mancing Wetan, mbok bilih kalodhangan dalu punika rawuh ngestreni napa ingkang dados kawigatosan Bapak Nur Said adalah Ibu Wagiati sakeluarga. Bapak Nur Said adalah Ibu inggih hanamung netepi darmaning kasepuh hamini suda putra putri kinasih hamargya siwi hangrakit kembang cempaka mulya Nimas Ayu Roro Deva Novitasari ingkang sampun kasembadan pikantuk kalih priyangga bagus Mas Yusril Rifki Naufali. Sagung para wedha lan sagung para lenggah mliginipun Pak Menteri Budaya Jawi ingkang adiluhung. Mboten langkung kula ingkang ngayahi mundi dawuh jejibah agung saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Nur Said Sagotra. Nyuwun berkah iti pangestu mugi anggen kawula gelar adicara mangke mugi tansah pinanggih rahayu basugi tinebihna ing sambikala. Warga gong seni tari kuda lumping satriya muda ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Kang Mas Ipul Kang Mijil saking Lalatan Tulungreja Tulungagung saka Jamarak Sowan netepi timbalan dawuh pepundhen kula saking panjenenganipun Bapak Nur Said Sagotra saperlu kangge pangharjan Bapak Ibu para rawuh para tamu undangan sumrambahipun dumateng para kadang abiyada sinoman. Pramila ing mriki boten langkung nyuwun idi berkah pangestu kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Mugi anggen kawula nggelar adicara mangke pinanggiha rahayu rahayu tinabena saking balak sengkala kalisa ing sambikala ngantos paripurna dalu samangket. Ugi kagem para sesepuh bini sepuh idi pangestu panjenengan ingkang tansah kala suwun saking sak bala kanca turangga satriya muda. Pramila monggo sami amirsan gebyaripun nyung satriya muda. Mas Bunyamin, Kang Mas Kempre. Alhamdulillah sesen loro awak dhewe sok kepanggih karo dulur-dulur. Dulur-dulur Sidoarjo. Ngestrani Bapak Nur Said. Bapak Nur Said Ibu Wagini. Wagiati. Wagiati. Iki sesarengan nyu satriya muda seni jaranan Sinterewe. Saking tlatah Tulungreja Tulungagung. Kadipun pakarsan dening Bapak Sabul ugi kerjasama sangat luar biasa. HM Pro Audio Visional. Ugi multimedia video syuting HBR syuting ugi saking Kakang Mas Adeng Joyo. Wis lengkap wis kreatif. Iki ngaturaken sing rawuh sugeng dalu dhumateng para tamu undangan ingkang sami pinarak lenggah wonten samandhapipun Terem Agung Bapak Nur Said. Monggo sedaya dipun rahapi dedaran jelasan ingkang sampun cumawis ingkang sampun kaladi kaliyan jenengan sinambi amirsani kebiaripun New Satrio
muda Kang Mas. Samapta gati sampe go ing diri sedaya artis Waranggara panjenengan sampun Tunggal kalih 3 cacahipun Sekawan. artis Widyawati kang wijil saking Lalatan Kutha Malang. Malang samangken kepareng ngaturaken tembang-tembang dangdut campur sari. Katur kunjuk dumateng para bala kanca Aruna Muda, Biyata Sinoman, Kanca Blater, Kanca Blater. Toko Terop sedayanipun boten kawiji-wiji. Pramila setunggal kali 3 sekawan cacahipun artis kula aturi jengkar saking sasana pininggahan nuju sasana gelar sesarengan Satria Muda artis. Ayo kancane rabon
kembali ke tempatnya. Alhamdulillah Kang Mas Bunyamin gebyar New Satria Muda diawali dengan